ana apa ta, Gak? Kok kaya ora dadi karepmu, kowe-kowe anggere tak kancani tengok-tengok kok. Mesti ngelungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jane mau janji. Dina iki golek ngengeran Suwita Nalindra sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye? Nek ana perkara omong karo aku to, Gak, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Eh. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya okeh, nek sedulur tenan ki ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning dunya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalur ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngopo? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan, sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe wekasan praune nglimpang prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku lung eh aku kok teratapan kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang ya lung. Apa arep ana lakon sing ngembet karo uripe adikku Semar. Saiki ngene. Terus nek upama hooh kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane kowe karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih ilang kelingan karo rupane Semar? Lah iya isih. Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis ming kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mula kuwi mula aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadoro dasih impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti ora tak tanjeke mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ngorak modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak areng apa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh. Dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saeng katebian. Nenggih, atma janipun kula ora Semar nenggih kula ora Bagong, mangono pangudas maraning griya. Pakde! Pakde Tomin! Kok kaya suarane Bagong?
kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ngelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluk iya apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang. Mangka Bagong. Wah. Wow. Wedeg. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wah. Wah. Aku sowan ya. Yo rene munggah kene nggih, cah bagus. Wah, selamat datang. Loh. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Heeh, wawa aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Sehat tuh, sehat. Togok yang malegak legok. Tambilungang sabuk bandil mestakan nyokang kenging leloro Bagong lho iki. Wah jan aku ngaturke bekti ya apa yo tak tompo ae cindil mburimu kae sik urip to. Kowe ora sembrono iki Pakdhemu Bilung. Pakdhe Mili, Bilung. Pakdhe Bilung aku ngaturke bekti ya, Pakdhe. Ya, Bagong tak tampa pengestuku taman ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa iki saya lemu saya. Saya tua saya lemu. Omahmu apa saiki, Po? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Po? Oh kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ae wis apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah nganggo saiki dinei gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ra tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong. Heeh. Kaya paringane Ratu Gusti ku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diulai-ulai jam kae. Oh. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut klung-klung titut. Manuke metu to? Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora, aneh-aneh senengane omongane iki cecepung sapirae dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakdhe Mbiling kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelai aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, watur ra dicampuri gamping. Kono lung cukup nang ndak cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, opo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan, wo. Atur pelaporan bab opo? Ngene, wo. Bapak iki arep ciloko. Lah, rak tenan to. Aku iki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa, wo. Oh. Hah, aku entuk sasmita sakrate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipo nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Oh. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluk itu long Pak mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning
dusunku. Wah, kanugrahan, kanugrahan apa? Malah ngisro. Betoro guru. Sebabe tak jaluki pelempertangga jiwa ora gelem. Neng jaluk syarat, bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku. Aku kepengin jaluk pelempertangga jiwa. Betoro guru tantang, Dik. Wah. Betoro guru kita tantang. Ngece to, ngece. Karang toko kini omong ngene iki. Apa ecang kamu tak tukune kok? Wis. Lambi yo arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Betoro guru maju aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Mosok. Wes to omongi kok. Kalah kabeh Betoro Indra, Betoro Bromo, Betoro Yama Dipati, Betoro Penyarian. Pacare we kalah karo aku. Ha iya. Oh mundur aku mal laporo bapak. Aku arep dibonto karo Betoro Gular cemplungke nang kawah Candra di muka. Ah bapak ra oleh. Wis Bagong kowe meneng nang omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Betoro guru aku sing dadi sulie. Bagong aku patenono. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Betoro guru munggah nang kayangan Surabaya wah. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambimu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan nek aku ki ndek pakde sing menyu. Bingung nek ke pakdene. Ya kuwi pakde Togok. Mula aku njaluk pambyan tre pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki yo ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Rasa ditolong rasa tok tetanggapi ndak malah ora apik telek ya ora apa-apa wis ben. Nah aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Es Maya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya. Aku gumun ya Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana apa? Aku critani kok Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tautate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Betoro Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Betoro Sanghyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kere. Wis nasibe kok ya terus dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejo Maya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka aku didukani kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejo Maya iso nguntal gunung pagring-ring jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso ta, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki, mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Sesuk arep tak plotot tang guruk. Lho. Gempal arep diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi.
Nah asline kowe ya wah. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ana dewaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya kok. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wah. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung kok. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya Seneni. Eh Manikmaya. Semar balik ki ora lho balik untal kowe ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik-sik ora usah dikatut-katut ki. Tak mulai ya, Kak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ra mulih ya, Kak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu, kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancam iki aku e wae. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing elekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dilekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arta dandani Raden Janaka. Hooh, asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggaet cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak plek sesimbo siji. Ha iya. Gelem kowe, gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Wis anggo munggah ning kayangan yo. Ha iya. Oke, oke jos iki. Meneh ora aku kole malih piye? Embo aku wis ora urusan. Ora usah malih ra apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan kudu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik kan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yo go. Heeh. Ing. Togok yen malegak legok trembilung kang sorowita. Kowe ngapa ya, Gong? Masang kowe digojaki. Menengo. Heeh. Heeh. Kilurah Togok yen ta wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe nalika semanten mandi panyuning kilurah Catugoro ilang wujuding kilurah Bagong wujud Raden Arjuna satring Madukara. Mulat moro sang Arjuna semunyo semunyo kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh
Kiran bodoh kata ngayo toyo. Oh, piye wong ora gek mulak malik iki? Ular krasa wong iki. Kuwi iki wis malik. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Ora percaya ro lambe torong. Uduh. Wah. Wediane greleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Iya, padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndak suarane ora ngono kuwi. Tege. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske, Tege. Wah, jan Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo ing sun-sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah kok nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Kok kudu Raden Janaka. Rupane kok Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasane nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku mingtakon sak lumrahe to, Gek. Nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Gek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan to, Gek. Nggih, ngantos atur. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing. Walik. Heh, sak karep sampean. Ajeng ngangge gendhing napa? Jublak jublak suweng. Suweng iting glenten. Sik. Raden Janaka niku pantin paring ora nganggu pangkur utawa nganggu subo kastowo sing piye to, Gek? Nalika nira ing dalu cangkemmu bliru. Wong cangkem gedhe kok kon crita ora wis rasane dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Gek. Ngatos-atos mulat moro sangar junais munyo kang kamanungsen kasrepan tinggaing mungso niran bodo katanga ayo toyo buki sulu opo Tege, aku bingung Tege. Oh tadi Janaka kok ora positif ora gendang cekat ceket yo kanca nang ki se gembira rerap-rerapa anyune segara. Eh Janaka kowe ora kaya ngono kowe. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tege, iki ora ono pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tege. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nanggo srepek lames. Lasem. Lasem slindru patete 6 tege. Nggih, pun rika ndang cekat-ceket. Ndang budal teng kayangan. Aku njaluk pengestumu ya tege. Nggih, ngatos-atos. Tak budal ning kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Eh, mbok rasah metu. Sia-sia ora. Mulih wae aku mulih ngono ora. Aku budal disiki lagu to, Gek. Ngatos-atos. Thank you.
Jegluk nyambah dari kantor sumuh supeng sumuh supeng imai mantok sumuh supeng tengah-tengah ben sigro jedel del nyambah dari kantor sowan orang kayangan Surabaya. Bukulon. Aduh lali aku kok suara bagong terus lagi. Bukulon. Kula ingkang sowan Bukulon. Semuriris semuriris teko balik oh
Kakang Semar. Apa? Kakang Semar, mugian dados ing kawuningan. Sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing Kayiwangan. Estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panudi. Anggen dika Kakang Semar, mastuti menapa mboten dawuhipun dewa. Aku wis pasrah bongkokan. Yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sediane anakku Bagong, aku nadyan kudu totoh nyawa. Tak pasrahke marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten. Kula mboten badhe mentala. Merjaya dhateng Kakang Ismaya jenengan dika menika kadang kula sepuh. Mila sasampunipun rawuh wonten ing Kayiwangan kula mboten badhe tumindaking mboten sakmestinipun Kakang, malah sak mangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat. Sak mangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh, tetep dados sesembahanipun Manikmaya. Kowe iki piye to? Dewa kok mencla-mencle? Maune aku arep tok cemplungke kawah, aku wis gelem, aku wis manut. Bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka. Mila sampun Kakang, mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing Kayiwangan menika badhe kula sugata dedharan ing Kayiwangan Kakang Semar. Semareka den prayatna samuriris eka bali bang titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing dalatan milang lintang bima sekti kowe iki ora kleru to guru? Mboten Kakang. Menika sampun kula cawisaken dedhaharan kinarya nyugata rawipun Kakang Semar menapa dinenolo Garing lan Petro. Monggo kula aturi ngrahapi kanthi merdikaning penggalih sampun ngantos wonten raos sangga runggi Indra wonten timbalan. Dedhaharan katur Kakang Ismaya ya ngatuwa kita aturna marang ngersaning Kakang Ismaya mriki ngestaken dawuh kula. Semare koten prayetno smuriris tenang to iki ah. Tak kira kowe iki meng lelamisan. Men supaya atiku lega, atiku seneng tumuli kowe etok-etok. Nyugata marang Semar. Wah, lah kok tenang. Iki eneng woh-wohan. Belum bertonggo jiwulan jambu tipe nirmolo. Guru aku ngaturake panuwun. Kakang Semar monggo kalian nolo Garing Petruk dipun rahapi sak merdikaning penggalih. Monggo samun wigih ringo-ringo. Ayo pak iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo pak gedhi maem kuwi di paring karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manikmaya? Mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun. Lirikin sanging risang mawe gandrung datang graito kelurah Semar Badranaya nalika semanten sigran dahar jambu dipunirmala pelemertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem darubeksi wisa racun ing ngene niwasi dupian dahar pelemertangga jiwa jambu dipunirmala semerpet kang panon dawah plak kapidoro
Kulawar Semanolo garing duwin Petro nalika semanten datane nget Purwodusina. Petro, wah seger banget. Banyune oke. Kencang waru dayang bak pong bu bolong kali cote sobat singgawi. Nang atas mengkatakan lampani pun adi guru api menikah ngerengkok kakang Semar nanging nyawe saken dedaran yang sambut cinaram daru beksi wiso racun bono kawan sami belasa atas mengkatakan menikah atas putih diwa. Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandaning panakawan katelune papanana ning pinggiring kawah Candra Dimuka sawise iki mengkulun pribadi ingkang bakal nglundungake kuandaning panakawan katelune marang kawah Candra Dimuka Indra. Sudarsono wis tanggung ganira lapar kakang rada purawi iki menika kados wonten sowanipun Arjuna kakang ala iki dipun timbak balike mawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun sajaipun mekaten kakang Arjuna padha kanthi harjo sak prapto kita Janaka ngan mulo sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasraban dingkang mungsu Janaka kok gawa gong dhewe iki arepe piye? Arjuna menengadhe. Padha kanthi harjo sak prapta kita. Niring sambikala. Tansah pinayungening kawidadan pikulan. Kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Nyaya Arjuna ilun tompo pangestulun tampanono menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani pikulan. Iya ya Arjuna wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi pukulun selo bincang menika madukara badhe
kendurenan. Edian, edian. Eh jenenge Madukara kok ming kendurenan kok ngulemi dewa iki lho. Bulun opo janoko kula kecalon memanik ing ati. Memanun ing ati. Iya, kita kelangan opo? STN kamu. Lah genah sampean. Kakang Rudo menika kados timbali terus sampun. Sajanaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae. Omongane ora petha. Kecalon memanun ing ati kula inggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih inggih menika mun kawan kula piyambak. Inggih menika pun garing. Ing monggo tiga inggih menika pun betul pukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petruk lan garing dipun boyong wonten ing kayiwangan menapa kasinggan mekaten pukulun. Iya wigatosipun menapa pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan garing pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun pukulun dene Kakang Semar kabuyung wonten ing kayangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten pukulun. Bakal luwung cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Janaka. Lha to lho. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing pindhu. Pundi? Pundi pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita ojak bali marang jagat mekater. Nolo garing uga bakal kita ojak bali. Inggih pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk. Ibarat kados dene banteng ketatut. Ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe kelas menawi Kakang Semar mboten kepanengaken dhateng. Ora kuat le ngampet ta. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Ora kuat le ngampet. Mboten kepanengaken kula badhe ngamuk wonten ing kayangan pukulun. Bumi kunjang kanjeng langit kalap katon ler kincanging ngares risang mawe gandrung sabaran katulu pukir moyak mayek saking dias baliwur ing Arjuna wonten jauh pukulun. Lali deh. Wonten pengendikan ing ngadhewe. Yen ngono kita bakal wani kelawan kadiwaten. Yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo. Ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Iya. Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodhong rasah cerewet. Ora ngajar. Bathara Lodhong rasah cerewet.
anggapnya aku ada permen papi. Arjuna ngunten dhewul yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin wonten sanes guntur ingkang sok ngepit meniku. Guntur isi ora cocok dilake ya. Arep kaya ngono ya ben kula mboten badhe panggah den kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntur angin. Monggo kula aturi nama akan pukulun mati dening ulun kita Arjuna. Iki Kang Supan apa ta iki jarane? Wah, Janaka kon joget kaya dursasana gawe. Janaka kita malah nguncalake suku semunanteng lan panjenengan lho. Aja takon dosa tiban cestri sulon jeblug bodho kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei iki pusaka dudu drei tadi kula yo ngerti drei kula aturi namaaken pukulun menawi paduka pukulun boten saged merjaya pun Janaka dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya aduh Kakang Rodo mlajar. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora sastrawan kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, lak ajar kowe ora. Pukulun rada. Apa? Apa Janaka? Pukulun Kanika Putra. Ya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora. Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kalau menjingmu. Anu yang golek bapak e. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petro pancen dibonto dening Adi Pramesti Batal Guru. Ngandel ora pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng mundi sane iki dadi dekoke. Neng pinggiring Candra Dimuka aduh aduh nara tabelani nara tak selamat ke kake selamat no uculono bandane bakoke aduh orang neng kono oh iya iya Wis do batang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku wegah banget tong delok gareng rupane iki. Ken mau sore lah aku delok gareng jan. Tak tambani Pak, tak suwun ki ngersane sing gawe urip. Bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Mergo ketangan dari Pak apa terus bapak tok kowe rum tekaning wancine penting tekaning pati Pak. Kijinge rung dadi mir. Nais dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar, sadar. Ndara, kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun Ndara. Waduh Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya di bodho-bodho bodho. Pripun Ndara? Iya di bodho-bodho bodho. Bodho-bodho ini kok dawa banget ya, Rek? Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama.
Ndara kok ngendikane kaya ngoten. Kangkang Semar. Aja kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Niteh napa? Senja utama. Ndara opo? Peter nun. Mbok iki kon semikir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku. Apa? Wong ngene iki arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Yen glereng laku mer. Wah, kowe kudu kudu sembah karo aku. Gagang Semar. Gagang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto simpe. Broto naya. Badran naya. Broto naya, Broto naya. Kleru ya. Lah piye? Pancen tak sengaja kaken. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bedhur Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Ndara karo Semar kok tuduh-tuduhan. Gagang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyu. Arep lenggah damper ke Prabun Selo Kondo Waru Binangun. Nek ana aku ora bakal kualat. Dadi yo kualat mburimu kuwi. Men sirahe dinggo sikil. Arep bali terang. Engko, ora dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo ndak. Kula konjuk pukulun Nyaya Kresna Lunama. Kula ngaturaken bekti kula konjuk pukulun Nyaya Arjuna Lunama. Guru akeku aku ngaturake bekti. Nyaya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangeten gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Gone ulun lenggah ning kayuwangan teko saiki ulun minglar saka ing kayuwangan sira wis prapte kono ing jagat Janaka ora pantes sira dadi lelaranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ning kayuwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Apa lamaning magepokan kan kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ning kayuwangan nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun. Janaka ngembari marang panguwasa ulun. Ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing kayuwangan ninggal Suralaya. Lah kok Janaka wis lungguh ning kene Kresna iki lelakon kepiye? Weh lah Arjuna Rabu tentu wonten tiyang ingkang modho rupa kaliyan kula kok sik to aja kesusu mengko ndak malah kowe kewirangan munggah ning kayangan ya munggah ning karo aku aja kesusu monggo kula dherekaken
kacarita Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggale amargi mboten sampun kan kedina mancine aku weruh mulai bagong yanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndak semuanya Gus kok dus yen njaluk ngampura pinter kening aku ra patek okrungmu mungkin enten apa-apa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho ampun gikrik wong sampean bener iya kakang kakang ngangling dermo jangan dikuatir kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora tatanan modho rupa karo Janaka kose-kose sabar-sabar diseleke rasane sik aja kesusu sabar karepe dhewe Kakang Semar kula iki sapa iki Kakang kok iki sapa sing iso meremak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku kudus para kudorar ngopo dugangane tenang lungguh tenang ayo lungguh wah bodoh wis betul wis kowe rasah ndagel yo wis Kakang Semar iki ngopo ha anjen kula sengaja iki sapa Kakang napa sampean lali pangling lho aku romong sedurung ngerti iki Janaka to ha nggih nuwun sewu Ndara Janaka Mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi mboten. Nek sampean aja ngerti Mang Totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondol. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Ora kudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Rabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu adikku di adikku kakangku kang kakangku Arjuna ndak tampa pangestuku tampan ana ya yayi kula gegem kiwa tengen Bagong mbok aja edan janjane ngopo lho sama dengan hari mer daramu ngerti dewe kok waduh nyatakan sembah mabuk nih ya iya tak tahu janjane ini emang apa masalahnya emang sepele kula kepengen jambu di ponir malah pelan bertonggok jiwa membangun dusun iya terus bercara guru malah gawa Semar kali gareng kali Petro langsung dihukum teng kawat sondro di muka oh lah memper nek tok kapok ke kaya ngunukis memper Dewa kok tuh mindai kaya ngono makanan lah aku gumun gue kita di Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin aku lakukan tepung suwe
apa? Karo Guntur. Kowe iki pusaka karo Guntur, karo Guntur. Kowe jebok kowe Salina. Mbono tak ngenten mawon, ora Salin. Salin nak pecah ndasmu kowe ngono. Alah. Wis sampeyan no Sembadra karo Sri Kandi. Ya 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 ora ora ora. Nggre ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong sing Salina. Mer, aku ki lek gak ngono ki ngene iki si Tommy togok. Oh, togok. Hah? Aku ora iso le carane Salin ki pi aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora usah omong kowe manungsa jijik ora usah omong kowe. Mulai ya teriyem kok sik. Kurang 10 menit kan. Pribon, lani ora iso mamale. Edan. Ya wis kene-kene. Tak sedane kene. Meneng wae. Nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi Gondang Ganjing. Kepiye to malah suluk? Bener kin saking risang mawe gandrung. Ing. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pamapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyuwunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyun pamapunten pukulun, mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa to wigatine dening kita sowan monggo mangarsa meneng ngarsaning mami. Mula gage matur marang panjenenging Wang. Ora bagoe kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodo. Inggih. Mami dipun marangaken pukulan kepareng lambabar. Dateng wujudan menika Kresna. Wujudan kaya ngopo? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong kalau kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah weruh wujudan-wujudan sing werna-werna apa makhluk abstral? Minggir lak bantinge. Kusik aja tok banting, nek banting kualat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Ning Bagong tok kena apa kok dadi mbok sembah-sembah Werkudara. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luweh yen ora jinangkung saka kayuwangan Ngundarandir Bawana. Kulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, kulun. Bagong pengin bangun kayuwangan utawa bangun desa ning Karang Pradesan iki kanthi syarat Plemertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nalke anak kuwaso. Modyar kene ora njaluk ngapura uangmu iso slip nggih, Bang. Tangane cilik atos ora jaman-jaman. Sama tatra iki Sang Hyang Wenang. Oh. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Terus teng sekolahan. Mangke wangsule setengah papat. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Jambu Dipa Nirmala Plemertangga Jiwa paringna Bagong. Inggih, kulun. Kita nyuwuna pangapura kelawan kadang kita ismaya. Lan aja mbok baleni pakarti kita, yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanalindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah swantah. Aduh, kulun nyuwun pangapunten, kulun. Thank you.
pertonggo jiwa jambu diponir molo ingong pito karpaki bakal ulun sediani mau pulun sang yang batara menang pun paring dawa kedamaringi telung bago ger teneh entek jaluk kok telung bagor ulun paring haki lawan jeneng kita bagong lan bangunan wewangunan lahir batin oneng karang beratisan mugo-mugo mujotake kawulo ingkang ayom ayem tentrem nir ing sambikolo bagong dan bisa berlangsung lancar dan kita semuanya senantiasa mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten pangadikan saking jenipun Bapak Camat Nusa Wungu ingkang sampun kawedhar Kanthi Ijab. Ing salajengipun adicara ingkang pungkasan nuninggih penyerahan tokoh wayang ing semangke dumateng Rama Mas Samiarto ingkang kagungan hajat kepareng minggah wonten pepanggungan angaturaken tokoh wayang dumateng Ki Dalang Seno Nugroho. Monggo. Dumaten ingkang kinanggenah ngasta toko wayang kabar mau minggah wonten ing pepanggungan monggo. Sani kados pundi kutek kutaipun ki dalang Seno Nugroho ing dalu menika badhe abeber pewulang so pewruk dumateng kula lan panjenengan sami. Mbebile wonten lepat kula dumulo matur saha ngaturaken reroncaning acara kula nyuwun agung samudra kepareng sami bila topik oleh hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papan so sasana dumugi benjang-injang kula aturaken dumateng panjenenganipun Ki Dalang
Seno Nugroho Sak Putra Mun. Thank you.
harto palwono teng ranu tresing karso tresing karso miwah dening kanyut Sita takung ngengar moto teko tansa sinawung nang glo Gusti Mas Kestandur lambai budha jinantur tutur katelo tulat-tulat melabding maradya winasita upama kramiskara karo kejatuh yang jaman purwa pinarti tameng lauta manggot kapasan ing gupita tanpun rendeng pralambang watumpa-tumpa marma panggung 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 sang purwakata sebebyan dumadining wayang purwa purwakan ing kondo linarik mlutut ing basa dunging gunung pusu rasa yen ninarasa ya karaos bulat jari roh ngrasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma kilo kaca jarwe wujud nakup caing carita lho beci wis gemelar jroning pagriran ya iku sejatin amriksani pagelaran tinggi purwa surya tundra darmi angkartika pinurba kodrating kawasa sehari ratri hangi dari bawono purwa tekeng dosino gilir kemandi teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad terdukulang tangkarto mangkar kaya sinram dun kaya jawabat tinggir biya dadyo padangin kutu-kutu malang atogo buron monom yang buron tiyo dadyo beranantan mau wicalan padang terawangan nari sangbangan awi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagad bintan dumungup-mungup mungguing hangran inggu kerabang merengangah lamun keksi yayahan dilat dilat tok bumi soyo dangu sumunusan diwangarko katun semua belakangan kering abang ismu jenar kapar bawan lari sang diwang basonto tanendu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingung biru moyo-moyo puncuing gunung kini melanggan dalu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu salah ing kawula dasih den rasa upaya buga ngarep tegal sawahi panglur slur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samaning kono pirembagan samarwangi Sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil
katon Sunarik Jagat bus katon melok tening ingke belah papat lor kidul wetan kulon. Sunarik Jagat kang samrebut biyoto, rebut tejo, rebut kekuwung parang dilitatan ana nyemadani kekuning praja ing Durawati ya ing Duraka ya ing Jenggala Manik. Marma ngumpul gawe satus tandu kali sewutan jam ketiga krana negara ing Durawati dumati saking kulo-kulo bebanjaran singasapan daya benawi tinami ombak samudra birang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok urut ing Cakrawala wane-wane cangkring wisik samene kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuing peksilawet miang sarang burung umat rugi pasir serang tersasur jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanam tubuh hang rembuyung royo-royo karangkitri ruwi-ruwi roning kelompok menantun do bumi subur pasir dan mawur saat tengah tinandur tangkar itu mangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjangan hangarang sang langit linggak linggok lampahing itu yang menjaya saking sendang-sendang bening tertane ini pinolo poro prawini tinami waduk bentuk-bentuk kinaryo hangilini sawah miang patah gerani ngurokismo wakil panglain tetanen bebasan tang ono pemisah cengkang kang selo sadio tinanduran tanam tuwo kang merangkapi tanjo badari sri hagelari pasabinan yayah perukmi sari kang binang kubertiwi batu kali nunggu perwi jengang rebuin kegodongani ambiat woi nanti kaya manglung-manglung obit-bitani polo kependem, polo kesimpar, polo kemantuk sadaya tanku jiwa cinawi dikulan kang mawek kesarasanik diri ingon-ingon jawa ya biti wen sang-sang reboko lamun sang agelaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datang nama canani kandang anggukin anjing palang labet tepi saking tindak turun jono tuti samya sayang seko kapti akaryul guring nuso bongso tuwi negari Durawati wono gumimbangin gunung hangguri reksa mrih lestari runtuh murut trah tumerah sadya dadi regoro ganing lingkungan langkung-langkung ngampun to tilariti jalma sampur-sampur jadi sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawit diwujud mapan jati ning jijiban ing ngene iki ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging biasa kene kali Durawati nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir paukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe upure padang jagate dhuwur kukus ing Turtado kuncarane turta kasusreng kanca praja lah sinten to wau ing asta pisanan ngadili praja ing Durawati prangkon sapodo sanamaning sangata dosoran 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Harimurti ya Sasra Supena ya sing Kesawa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Narayana ya Sang Dewang Katon ya Sang Danardana nalika pepakuning bumi ngganggung jejegaken kautaman resa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Batara ya Sang Dewang Batara Wisnu angin jawantah binayang bayang sangganing absara habsari saking kaswargan bebang genggeng pasibane Purwadyabala mewah para nayaka yaya samudra ngruk ing dedharatan datang kantun sangganing para punggawa nayaka ingkang sampun kepareng mangarsa padaning Datulaya ingkang kepareng ngerpepeh pindha soto matarangan suku janggut tekan dodo mabuka susilastawa menika to warnane kadang nata saturing garba Draden Arya Setyaki ya Singa Mulang Jaya ya Tambak Yudha ya Wresniwira ya Bima Kunthing ya Yuyudana satriya sakti kalintang jayaning merang bebasan pinatah mendhat jinro menter tinumbak bengkung sinudhu putung mila dadal mung kalamu dados
Senopati kegeduk tetanggulan ini uprut sehingga Dorowati Raden Haryo setiap ini menggerakkan sang nindyo mantri muka pasang ini projo ada dalam yang widoro kandang Rekinopati Udowo ya sangker seneng koro wasya juga meranoto sagung poro kawulo milo datang mau kelamung tak sajin angket dinding sang buminoto yang Dorowati hinjau yander melabar sanggaring korona ikut samyo gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipet prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang poro sibo ingalun arun hamlita gendiro rontek umbul umbul kekitir hangen danu yayahi mondai mongso labu payah menggarapin jamur barati mongso rendeng tumbahi ngarang piho jating aring mongso tiga soprandi nirep tigdem remanem tanono banai malang alisik nantian gogodongan tangubah samirono datal mampah kabar semong suara ning pandi gendik gemblak keropasan tasik panalambur kanti suang-suang bating sarang klang bating sarang kering kembal gandirin mandirugo data sakro yang ngangke kamis tinggal rawi pun brahmoning sukolimo begawan durno sumawono narin during manduro sang prabu bolo dewo riwanya minggah matianing datul yoga gabiok orang bulan kelaman nonteng Dorowati sigro lenggah jajar madaring datuloyo para dirisan otot tering para madara pangandikan anyarengi bendi punya mangungkung katondo dirisan otot rasa madara pangandikan sigro merwani pangandikan nonteng Doroko wau dadi aku mangru jering pangandikan isan otot Prabu Sri Bathara Krishna ingkang dereng kababaring lisan Rupeng langit
sretinon ning pasir wakan maneka warna sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo sisiring dadet wimbo kekanda amre katiyuping maruto maruto mando saparan manga sok mono mati nulu iki ono sasmintaning sul jagat wasisane Ubotara ora pangeta dhisik Kakang Pati Udawa ayo ndagake kagiyat
Sira Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsa meneng ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula semban kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati. Menawi paduka dangu dhateng pisuwanipun ing abdi kepatihan sanget andadosaken kuwatir raos ing manahipun ing abdi kepatihan. Boten mantra-mantra pindoron salomba pinanjering alun-alun kemitra caruk maras. Nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati kepareng hamba barone ingkang sejati sinuwun. Wonten dawuh menapa dene terwaca anggen paduka nimbali dhateng sowanipun ing abdipun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa wonten timbalan. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Darawati. Kakang Patih Udawa maradiake matur marang panjenengan ingsun. Kakang Udawa. Gusti kula sembahan kula menawi paduka miji babagan tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe anggujiwani para kawula sami sayek seko kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwinegari Darawati. Medhaipun para abdi perjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen lakri dening aprak. Sawanci-wanci praja paduka katemping panamuka mboten badhe anggepung kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula. Kakang Pati Udawa ya. Ora liwat pangkaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakno ngliru ngadhep ngarsane ingsun. Kakang Pati Udawa sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan. Namung dengan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Darawati. Ingsun tampa tiba padha-padha Kakang Pati Udawa. Sesembahan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakno ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Garba Ruci. Tansah pinaringaning kawidadan nderek sami kula sowanipun ingkang rayipun Setyaki Gaga Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pambektinipun ingkang rayi kunjuk kersa paduka Kanjeng Gaga Prabu. Jimat sembahan kula Gaga Prabu pengayoman kula ing Darawati. Setyaki ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana kula bendika jimat paribih dayana ning kasantosan Gaga Prabu Darawati. Nun mangke dereng sawetawis dangu rawuh paduka Bapa Premban Durna miwah Gaga Prabu Mandura. Nuwun sewu Premban kepareng kula ngaturaken pasegan mono krami kunjuk ngersa paduka Bapa Durna. Sesemban kula ing suka lima Bapa Premban Durna ing suka lima. Astaga swala sila berdoba swalu gimbal semorante hawala lu nungun ingin ger sampun lu tapi asok mas kanipun paduka anak Prabing Darawati ingin tumanduk dateng bopo ing soko limo akaryo bombong rausing manaipun ingin bopo ing soko limo ger namun kemarin ingin bopo ngaturaken putyo astut ini pun ingin bopo kunjung kerso paduka anak Prabing Darawati anak Prabu Sri Bathara Kresna. Bopo Premban kula tampi akaryo bombong rausing manah boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula nenten ger sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Soko Lima. Titik kelenggan sak mangke wonten Projing Dwaraka, anak Prabing Darawati. Miwah Kaka Prabu Baladewa, sarapu paduka Kanjeng Kaka Prabu katuran karaharjan terdak paduka wonten Projing Darawati Kaka Prabu. Jagat wasisaning Bathara Wayapta jagat Patik Indra Jaladewaku. Yo Kresna tan sampi nanganing kawi dadan niring sambi kula praptaning pun Kakang Uning Projing Darawati durga mendak kula sirna mung kepareng pun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjung ngersani Yayi Prabu Kresna ing Darawati Yayi Prabu kadangku ing Dwaraka kula cancang.